Mah. Dalem. Kita insya Allah iki tahun depan iki gaji FB Pro ne ayah iki sampai ribuan dolar iki. Tenan ya? Ya insya Allah ya toh. Ya kabeh kan ndonga toh kuwi. Muga-muga terlaksana wong kuwi ya dongane ya donga apik kok. Ya. Heeh. Kuwi sampean kuwi pengen ditumbasne apa sok ki? Apa ya? Ya pengen ku tumbasne kalung. Kalung. Anting-anting. Anting-anting. Gelang. Terus Ya karo apa neh? wis karo ya setidaknya untuk tabungan. Ya tabungan. Ya. Amin pokoknya ya. Amin. Dadi pokoknya insya Allah tahun depan iki gajine ya jan ribuan iki. Amin. Pokoknya sampean dongakne mah ya. Amin. Ya, aku pengen nyenengne sampean ambek nyenengne bocah-bocah kalau ambek nyenengne bapak barang pengen nyenengne mertua barang ngono kuwi ya. Amin. Muga-muga kelaksanan ya. Amin. Tapi anu apa jenenge? Aku njaluk mah. Pone. Yo biasane lek bengi ngono kae njaluk to. Mau mesti lho. Lah piye? Oh guyu lah. Piye? Lah sampean kesel apa ora? Ya jane ya kesel. Lah tapi piye? Lah sampean. Lah tapi aku pengen njaluk. Iya seneng. Patene sik lawone. Lampune patene. Yes. Makasih sayang ya. Sama. Lampune patene sik lur. Bat-bate.